Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak butuh kepanggil Pak Emali. Ini Pak De, kepanggil Emali Pak De. Monggo, Pak De. De, monggo. Awi tepisan ketemu, kuning hati. Tapi renawangi gandrung kapiran amarga sulah kawane bisa gawe berantane ngati kepengen pinangge mangga ibu bungain hatiku pen seliramu netio bantubung dironte-ronte kene tinggung konora piye-piye nalikane aku nyumurupi sirang untuk nalikoi yo pisang kuwi aku nembe ketemu sliram. Nanti nggih, Ambek bingung rasane rasaku ngai. Awi tepisan ketemu turun mengati gunung dan gua dulu sunaring netramu kawe bingung rasane hatiku Thank you.
ning ati. Tansah kepengin pinanggih Pak De. Matur nuwun. Nggih, sugeng istirahat.